aku ngapa iki mau? Ayo mbiyen dilatih pencang. Put. Gareng sesek. Reng. Dan pentasku ora jeringe wong. Truk. Gareng ngene. Butane wis ketingkes. Oh iya. Tenang wae. Gareng ngene. Wah, iso dipotong iki bayarku iki. Ganjur mau. Begitu iki buta iki tak cekel sirah iki ndang iki ndang. Tak dandang. Drang ngono, ora dadakan. Rasane ra ono. Oh, aduh, ganjur. Ora usah reng, rasa. Kapora we? Waduh. Aku aja tok cekel kaya ngene. Kowe nek ora manut karo aku. Tenan. Tak unter gulumu pedhotek modar kowe. Waduh, aja tanai urip. Neng kowe ora galak. Kowe kena ditata, kowe kena diatur. Kayangan ben tentrem saka aku. Ya? Paham ta kowe? Iya, paham. Ngayal kok gandul sirahmu kowe ngayal. Legek-gegek sadulita mel. Wong tak delok mau iki ketoke sedih kok bareng eneng kreativitas saka kanca-kanca padukuhan Karang Kadempel kok begijikan ya to. Bapake ra ngono kuwi, krungu swara gending, swara tembang sing dheke seneng mesti ora bakal kene arep wis tuwa terus begijikan. Iki mau ora kanthi kanyono-nyono seka nek ora kleru. Gending rujit. Kethuk kerep no ngarang-arang. Tendang. Mangkelake ora. Iki mau jenenge gending paseban. Paseban coba kuwi apike nganggo lasem nem. Iki mau jenenge paseban, gending paseban, Pak. Medune iki mau digarap diganti dayohe teko. Wah, ditemoni. Dayohe teko gending ya mir. Wah, jan. Penak tenan pancen do pinter-pinter tanggap marang swasana. Monggo lek ku ngabari mung nganggo sing nganggo HP kuwi WhatsApp. Wis do cukat cakut trambel terginas. Anggere bar do madang pikirane do padang. Dikon ngopo-ngopo mesti cekacek. Anggere ora madang-madang. Semene kok goblok kabeh. Ora ngece lho, Pak. Kanca-kanca pakumpulan Karang Kadempel iki arep kaya ngene iki SSN. Sarjana seni. Sarjana seni oke lulus wis kesuwen. Biyen dek bar lulus pancen pinter-pinter. Ning lek lulus kesuwen mongko do nganggur. Kepinterane menguap. Bali goblok meneh. Sembrono kaya ngono iki. Arep kaya ngene iki ya rombongan. Iya. Lho gareng kowe slamet. Pangestune bapak sehat. Kebutuhan sak bendinane kecukupan, Pak. Syukur. Sing wigati kuwi wong urip kuwi ora usah ngrangsang. Gegayuhan ora usah werna-werna. Sing jeneng beras gula teh lan sak piturute ngomah kudu ana. Nggih, Pak. Mergo panjen kuwi nggo kebutuhan. Perkara duwe pepinginan apa-apa jaman saiki diampet dhisik. Diampet obat mencret.
kae diapet ya. Heeh. Ora sanduwe gegayuhan sing mulu-mulu. Nggih, Pak. Butuhe anak kecukupan, bojo sehat, kowe ya waras. Kuwi wis apik banget. Nggih. Karo ngenteni padhanging swasana, aja kendhat tansah taberi ngucapake syukur ngersaning Gusti. Nek perlu pendak bengi tangi turu gregah njupuk banyu wudu terus tahajud ngagengake asmaning Gusti. Uripmu saya temata. Nggih, Pak. Ngestokake dawuh, Pak. Gareng kok kon salat tahajud. Wong asar kuwi kleru kok. Kuwi rak mbiyen, ora sembrono saiki wis pinter kok ya rumangsamu padhake. Tepruk, Petruk. Padha raharja, Petruk. Ilujeng, Pak. Bekti kula kunjuk. Nggih. Anggere krungu suarane Petruk ki gandem. Petruk wonten dawuh, Pak. Padha raharja sak praptamu ton sapa nayung ning kawidaten. Nireng sambi kula bekti kula kunjuk kebak. Wah, sian gandem arep. Gedhe gandem cilik kemo. Semar iki jane wah, bareng nyuwara anak-anakku iso gawe lega. Piye Petruk ngomah? Sae, Pak. Anak sehat, bojo sehat, kowe dhewe waras. Wah, wis ngono kuwi. Mula padha digatekke ngendikane Bapak. Nggih. Kaya sing tak omongke karo Gareng. Aja tansah kendhat olahraga. Nggih. Mergo kuwi ngunggahke timun. Apa, Pak? Ngunggahke timun. Imun. Weh, ora anggote, ora. Timune arep munggah ya men, arep medhun ya men. Ayo kuwi iso menangkal. Waduh. Saking penyakit yang bakal mlebu ning awakmu. Nek awak sehat ki penyakit ora mempan. Kaya bapakmu iki. Tuane semene rung tau dicokot nyamuk. Rung tau cokot nyamuk. Wah, ora tedas. Dome lemut kae temancep ning awake bapak ora tedas. Ora kok perkara bapak ki sekti ora, ning mergo bapak ki kulina prihatin. Nggih. Kulina tapa brata. Kulina poso. Kulina ngurang-urangi, kulina cegah dahar, cegah ngunjuk, cegah sare, cegah dedet. Cegah dedet. Nek cegah dedet ki kaya saben dina. Ha, ayo kuwi. Klebu lelakon ah. Pak. Nggih. Napa sing dikendikake Bapak ajeng kula istokke dawuh. Jane niki napa to, Pak? Wayang Sliman bengi iki lakone pancen pamundutan dadi aja dianggep iki lakon pakem. Ning iki pancen lakon gaweane ingkang ngersakake. Ngono? Bareng aku mbagekke kowe, mbagekke Petruk kok dadi kelangan kaya ana sing ora tak bagekke siji. Anakku Bagong. Demben ana seminggu kepungkur pamit karo bapak. Nginep nang kene sewengi. Bagong esuke pamit arep golek gawean neng kutha. Nggo samben le dadi abdi dalem negara Ngamarta. Bareng aku buka lemari sertifikat BPKB ora ana. Digawa Bagong kabeh. Bocah kok nekate kaya ngono. Sertifikat, ayo karang kadempel kene. Pula edan Bagong ki. Ajembare kaya ngene. Digawa kabeh. Waduh, amengko nek digadekke piye Pak nek upama dienggo sangu? Sing jeneng wong tuwa ki goleke apa-apa ki dienggo anak. Dadi upama Bagong nyolong sertifikat lemah BPKB kendaraan. Kendaraan sing ngendi Pak? Becak kae.
Oh BPKB kok becak? Becak kuwi ana BPKB-ne padake. Mergo kae mesine motor. Wo, sing betor kae to, Pak. Suwe ora tak nggo. Tak modif. Wah. Ban mburi tak nehi ban stum. Kejaba iso nggo angkutan menungso, uga iso nggo apa? Ngremuk krikil. Oke. Tekan soprene Bagong kok urung etok iki jane bocah iki golek gawean apa? Kok gek-gek menggo dalan. Ketemu karo kanca-kancane mbiyen sing seneng keplek main dadu. Umbul lan sak piturute. Layang-layang omahku didol dienggo syarat golek gawean kowe ora apa-apa. Lah nek mung dienggo nuruti hawa nepsu main apa ora kelangan. Ya mugi-mugi mboten. Bagong niki kadang kala ya sok waras ya sok edan. Mula pas budal golek gawean iku ya muga-muga Bagong niku waras. Pancen sing tak jaluk kaya ngono ora kendhat nggonku nyuwun marang kersaning Gusti. Gandeng Bagong ki butuhe luwih akeh tinimbang kowe. Mula wis orane nek dheweke tumuli budal golek gawean. Muga-muga entuk gawean ingkang sakmurwat. Muga-muga entuk gawean sing pantes kanggo adimu Bagong. Ya sing tak jaluk ya mulih. Upama entuk gawean kuwi adoh parane ya eling karo mula bukane, eling karo bumi kelahirane. Karang kadempel kene iki bumi Mutagedhi Bagong. Mula ya dheweke mesti mulih. Ora ketang tilik wong tuwa, ora ketang munjung wong tuwa. Aku ki ora diwales apa-apa, ora bakal nuntut, ora bakal njaluk. Waton anak ki do ngerti karo wong tuwa, wis dadi swarganing wong tuwa luwe-luwe. Nek anak kuwi padha mbangun miturut karo wong tuwa, nindakake dawuhing wong tuwa, ora nate meranggal karo rembuke wong tuwa. Kuwi dadi swarganing wong tuwa. Luwe-luwe nek neng njaba ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama, ngerti sokan sakun. Wong ora dong ngarani sopan santun kuwi padha karo mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Ning arep duwe anak bagus, arep duwe anak sugih. Saben dina iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa nek kelakuane merusal bedugal. Ora ngerti unggah-ungguh. Wong tuwa kaya wis anguk-anguk lawanging swarga tole. Nggih, Pak. Sasaget-saget kula nggih ngoten. Anak-anak kula ya tak didik kaya ngoten nek liwat ning ngarepe wong tuwa ya nderek langkung kula nuwun. Mergi sakniki budaya kaya ngoten niku wis ora ana. Kula niku ya sok sedih nek nyawang teng arep omah tengok-tengok nglapipit. Terus ana bocah liwat tanpa nderek langkung. Ora muni lamit Pakde, kula nuwun Pakde nderek langkung Pakde. Wah, kaya niki teng atine kula lara. Mongko biyen niku budaya kula lan panjenengan menika saben dina dilakoni dening wong bocah-bocah niku. Ning merga saniki saya suwe teknologi saya modern ya wis terus budaya ditinggalke. Monggo wong niku nek wis kelangan budaya niku bakale ya ora apik. Budaya tata krama, budaya unggah-ungguh, budaya pasrawungan, budaya ana ing omah, budaya ana ing jaba menika kedah dipun tindakaken. Nek wis ora dienggo, menungsa kelangan budaya menika ngembane uripe tanpa beda kaya dene kewan. Merga kewan niku ora butuh budaya, ora kenal budaya. Wah, apik. Gareng ki nek omong pancen bener. Lambene apik, ya mung matane sing ra apik. Rasah nesu ora karo bapak ya kuwi santai. Niku. Wetro arep matur apa? Mboten matur napa-napa. Lah kok lambene klam-klecem. Ngemut banggula, Pak. Dilepeh. Ngemut kok suwe-suwe. Marai gula darahmu munggah. Pola celeng ki. Kemamplak nang gitoke. Asalahe ning ngarepku ora. Wah, mbang gula kok diidokke ora.
Ya nyun ngapura. Wah. Ya wis, muga-muga dina iki anakku Bagong teka. Muga-muga dina iki anakku Bagong wis rampung le golek gawean terus entuk gawean terus iso digunakake nggone duwe niat golek sandang pangan nggo nyukupi marang kulawargane. Mugi-mugi ngaten, Pak. Iya. Semare koten prayitna semulire seka bali titioni gandayane ing kocap kacarita dereng dangu anggen sami Mbalwacana kasaru ingkang mandhap tuwin ingkang mlajar saking katebian kanthi ajele-jele kaya wis datan kiyat angampah raos kapang jroning gali pangudas maraning nenggih Lurah Bagong kang nyumurupi ingkang Rama Lurah Semar lenggah wadaning pendhapi. Alah, Pak. Bapak, aku sowan, Pak. Aku wis bali, Pak. Aku kangen karo sliramu, Bapak. Aja dinyanyake lho, Gong. Engko ora entuk den kok. Malah Pak. Bagong. Nggih, Pak. Bocah kok pintere raja, Mak. Meng ngekep bapane nganti nuklekke kursi. Kowe iki nek ora gawe aku tuna kok rumangsaku ora. Saking kangenku maring sampeyan, Pak. Cahyamu kok malah saya pading. Mame kopen, Pak. Syukur. Syukur. Selaminipun kula golek gawean mangan kula jan ora kaya ning omah. Nyenengke, Pak. Ya syukur. Awit entuk sangu sertifikat kalih BPKB. Niku nggih kula gadekke dienggo nganu menjaga kesehatan kula. Iya, ora apa-apa. Gadekke ora apa-apa ning sesuk dijoli. Hah? Sesuk dijoli. Sesuk nggih manepun kula sugih. Liar sugih ki kapan? Mangsaku kok janji kok mung waton nyelekep ora. Piye? Entuk gawean apa ora? Pengestune Bapak kula pun nangsal gawean, Pak. Syukur, syukur. Gawean endi? Kula tak crita perjalanan kula, Pak. Iya ora apa-apa. Mboten kesuwen to? Ora. Sak penakmu. Kula njujug wonten ing pedamelan ingkang nalika semanten mengutamakan wonten ing kepinteran komputer, Pak. Waduh, komputer wis radon, Pak. Nah, bareng dites niku kula kan buka Likitop. Apa ngarani wis ra iso kok ya. Buka apa? Likitop. Likitop ki sing dibuka ngono, terus kene ana layare kaya film. Terus kene ana nun hurufe. Hurufe Jawa. Jawa apa? Likitop zaman apa hurufe Jawa? Hurufe ya abjad. Heeh. Lah teng mriki kula buka. Teng mriku dites kalih petugase pabrik rika. Niku kula urupke, Pak. Ceklik ngoten. Saora-orane kula nate dipun diajari kalih putu sampeyan.
dolanan iki to. Kula ceklik ngoten terus kula sambungke ke warnet. Ngopo ning warnet? Sing iso dienggo ndelok apa lho, Nduk? Internet. Ah, internet. Wah. Langsung kula buka Pornhub. Tendang dasmu kowe. Menungsa ora tatanan. Ha isaku meng kuwi. Bareng ngoten ditiliki karo sik ngetes. Lho. Kok seperti ini? Pergi kau. Ning kula metu ora ketampa. Weh. Ha terus ana bengkel terus rame banget. Sajake anune apa jenenge petugase kurang. Ayo anu karyawane. Bisa bengkel? Bisa. Aku coba dites nanti diterima kerja. Oke. Dandani motor Honda 70. Weh. Angel to kuwi. Angel Honda 70 motor kuno kok. Nah, tak bongkar terus. Wah. Bareng tak bongkar terus tak pasang meneh. Dicekleke iki mlakune mundur. Seneni aku karo petugase. Kon lunga meneh. Ora ketampa. Madang aku. Ha iya. Ha entuk gaden sertifikat to. Ha iya. Pokoke dukai madange ha ta. Sing penting awak sehat. Ha iya. Ah terus bar kuwi fotokopi. Weh. Nang jalan Jodipati lho, Tru. Kidule Kasatian Dorene Werkudara. Ah iya kan ana buka fotokopi to. Ah iya. Fotokopi Gemaripa. Ah. Fotokopi kok jenenge Gemari. Nek ngono di fotokopi aku ya dites. Heeh. Kok fotokopi sak buku iki kuliah tulisane kewalik kabeh. Tundung meneh aku. Ah ya jan angel ya, Gong. Angel tenan golek gaweane. Wong ki sadar aku terusan. Ternyata wong bodho ki pancen wah ngrekoso. Mula ora ana nek wong bodho ki golek gawean ya angel, ya ora arep dadi wong duwe ya kangelan mergo ya uteke terbatas. Heeh. Bar kuwi kowe mlaku ngidul aku aneng jalan Sawo Jajar cedhak Kasatriyane Ndara Nekula. Heeh. Nang kono ana omah, Tru. Ah iya. Anggere aku liwat ki suarane ceduk. Lampune abang biru kuning. Mubeng. Oh. Tulisane daun laut. Wah iya. Terus aku mlebu niki nggen apa? Niki latihan nyanyi. Oh, aku nang kono daftarke pemandu nyanyi. Oh. Aku kok ganti rok. Karo kok ngkai benges, karo kai apa jenenge tank top. Iki kok ngopo aku? Kula ki lanang e. Mlumet meneh aku. Wah. Angel golek gawe ya kok. Angel aku. Heeh. Rong dina dodol es. Weh. Saking bingunge aku dinyewa gerobak dodol es. Lagi entuk pembeli loro. Heeh. Juruhe kecemplungan laler. Ha iya. Wes bacot dilek karo pembeline. Wah wes gelas dibanteng, njaluk kerugian lan sak piturute wes pokoke rekoso aku. Terus aku delek-delek nendi? Nang dalan. Dalan apa? Nang jalan Plongkowati. Wes cedhak Kasatriyane Ndara Abimanyu ya. Heeh. Nang kasan Plongkowati, wah jan luar biasa tenan. Ah iya. Nang kono ana tulisane PT Sejahtera Damai Berkarisma. Oh, PT Sejahtera Damai Berkarisma utawa gede banget tulisane SDB Security Services. Apa? SDB Security Services. Service limoco, service. Nang kono aku daftarke niki niku napa niki? Nang kono kuwi jebul jasa pengamanan. Oh, terus apa jenenge? Sekul kuwi lho, security. Daftarke aku. Wes dites awakku sehat ora. Alhamdulillah, Pak. Wes. Get-geti ora. Alhamdulillah aku ketampa, Pak. Aku saiki dadi
apa jenenge iki pangkate sak dhuwure. Oh, sak dhuwure nganu Pak aku sak dhuwure Pol Kapolsek. Oh. Apa? Satpam. Awong aduh goblokmu. Aku tukang jaga saiki, jaga keamanan. Dadi ngendi-endine ana bab sing ora apik lan ngutawatirake. Iki aku sebagai keamanan kudu iso gawe tentrem, Pak. Kuwi apik kuwi. Kuwi becik. Lan kuwi nyenengake. Lah iki aku dikei seragam abang putih. Lho kok seragame SD iki piye? Anu sing udu abang biru ya? Biru putih. Kathoke biru, lambene putih, ndase biru. Lah pancen. Pancen caidan tenan. Apa ana satpam kok kathoke putih? Apa? Kathoke biru ndas lambene putih, ndase biru ya apa ora? Kuwi Pak, mula aku rawuh anu sowan bapak iki ngabari nek aku wis sukses entuk gawean, Pak. Ngono. Ora negara ngamarta, ora kasatyan Jodipati, ora kasatyan Madukara sawu jajar bumi Rotawu. Nek ana masalah dan membutuhkan keamanan, aku saguh ngamanake. Lumantar PT SDB ku mau. Ya apik-apik. Syukur nek ngono tole. Aku melu seneng. Muga-muga donya iki tetep tentrem. Men aku ora ndek gawean. Wah, tendiang sisan kowe. Ya saura-urane sing digayuh ki tentrem perkara napa-apa ki dadi gaweanmu. Meng kari ngenteni wae ngarepan kae wis tak tulisi. Wo. Keamanan servis PAM. Lho, kok banyu bareng? Servis PAM, keamanan Bagong menyediakan keamanan, ketentraman dan kue lapis. Edan tenan. Ben aku ya bingung iki masane. Ngene iki wae tekan 2 jam wis beres. Iya. Terus kok masalahe piye? Wis. Piye iki? Piye? Ya kowe mau, Pak. Aku wis entuk gawean iki mung kare ngenteni ana wong menehi gawean karo aku, kon nentremke apa ta apa? Wis ora ngomongake apa jenenge keamanan sing kerusuhan sing dilakoni dening menungsa nadyan kutu-kutu warang atogo. Dok rusuh. Aku sing wajib ngamanake pokoke, Pak. Bagong malegang legong. Ngeling ana satriya Wiratamtama. Ing dereng ngantos paripesame Mbah Wacana. Kasaru rawipun Sang Hyang Pikula Narada ingkang tumiyup saking dirgantara karya cingak kang samya mulat.
mati sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amra ganggeng awita dencengan ora kanyono-nyono lah kok iki kaya nrada tedak ana ing Karangkadempel. Kowe padha slamet Kaneka Putra. Awar kenceng warudayang Pak Pong, Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Kakang Semar nggih. Tansah pinenganing kawidadan ring sambi kula sowan kula tebih sakira beda bekti kula kunjuk Kakang Ismaya. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Lha mun dinggo jimat paribing dayana ning kasantosan. Bu kula narada bekti kula kunjuk. Nala gareng lun tampa pangestu lun tampanana. Kula pun dinggo jimat paribing dayana ning kasantosan dipun sekejaken anggenipun engkang. Ya ora kurang prayoga. Bekti kula kunjuk Bu kula. Petruk. Ulun tampa pangestu lun tampanana. Kula tampi dawa sami-sami pulun. Dipun sekejaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang prayoga. Beneran rada. Udah nganturaken bekti Anggere tekan Bagong mesti ngawur. Iki rak merga saka paklinan ulun ya ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Bagong. Kula pun dinggo jimat paribing dayana ing kasantosan. Narada. Eneng apa? Lah kok dadi sumengko sowanmu sajak. Kesusu tekan ning Karangkadempel. Apa saka karepmu dhewe? Apa pancen diutus dening Manikmaya? Menika ngaten Kakang Semar. Estunipun anggen kula ngabiyantara sawaduka Kakang Ismaya menika sejatosipun namung dipun utus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jatimurti. Kinani ngaturaken bilih dinten sak mangke kayiwangan nembe geger. Geger perkara apa? Apa saka pakarti ning Manikmaya dhewe, apa pancen ana wong kang ngrabasa ning kayangan? Kekelempanipun para Nalindra Yaksa wonten kalih Nalindra Yaksa ingkang ngetapaken sangganing Prawadyabala. Minggah wonten ing kayiwangan nedya ngrebat dhateng pawaosipun kayiwangan ingkang dipunasta dening Adi Pramesti Manikmaya. Mila tumunten samangke para Jawata antrenggalang kridanipun Yaksa kalih menika kala wau ewadene para dewa sami kawon kapracondang kendang kontal kamprapal awit kasektanipun Yaksa kalih ingkang ngrabasing kayiwangan menika kala wau. Tumunten Sang Hyang Manikmaya dawuh kaliyan ingkang Raka inggih rahipun Narada supados sowan wonten ing Karangkadempel matedhaken timbalan. Yaksa-yaksa menika mboten badhe saged mundur saking kayiwangan menawi mboten wonten jago titah swantah ing kedah minggah wonten ing kayangan. Kosek. Lah kowe golek jago kok ning Karangkadempel. Inggih, amargi ingin dipun jawuhi dening Sang Hyang Manikmaya menika mboten sae kejawi namung putra panjenengan inggih menika pun Panakawan Bagong Kakang Semar. Kagatri sangga piranguri nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Waduh. Wah, glelenge kepati-pati iki, Truk. Lah kok dadi Bagong dadi jagoning dewa kon gawe tentrem kayangan kon jaga kayangan iki piye karepe? Iki ulun dhewe ya ora ngerti nela gareng merga iki dawuhing Sang Hyang Pramesti Bathara Guru. Lah, Gong. Napa? Midhanget sabdaning Hyang Pikulun Narada apa ora? Wis krungu. Nek ya ora arep tak saguhi. Lho. Sebabe apa kita kok ora saguh? Teken kontrak. Saiki nek meng kongkonan ngono kuwi njaluk tulung ki wae. Ditulungi ya ora krasa. Dilabuhi ya ora krasa.
Jaman saiki niku wis angel wong lelabuh kok ming tanpa apa-apane. Saling ngaten. Kula sago munggah wonten ing kayangan ning ya kuwi kudu ana imbal balike. Imbal balike apa? Dewa ora bakal wegah maringi marang kowe. Pun sak kersane dewa le maringi. Ning nek kula maju ana peperangan ora basing yaksa loro nika niku tataane nyawa. Pun saniki mang penggalih. Nek wong tataane nyawa niki terus nuwun sewu, ukurane ditimbang karo Raja Brana Picis. Bedor. Raja Brana Picis, pira wis jajali? Kula tak takon. Pira? Ning mboten ajeng kula imbangke. Napa sing dadi dawuh dewa kula estokke dawuh Gandeng Bagong niku wis nyambut gawe wonten PTSDB. Kula membawa nama supaya tetap baik dan membawa nama tetap harum. Saengga kula tetep lestari ngen kula nyambut damel wonten ing mrika. Ya wis sakarepmu. Ning sing wigati kowe munggah ning kayangan. Diantu-antu dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Sowanmu ning kayangan Suralaya panjenengan tindak rumiyin. Kula tak ganti kostum. Engko nek pun kula ganti kostum, ganti klambi kula nyusul teng mrika. Ya, aja citra ya Bagong. Mboten. Kula mboten ate citra. Estu kula mboten ate citra. Kula mesti nusul. Bagong nek pancen kowe niat tenan ya lakonana. Sabar, Pak, tenang wae tak petunge. Sak pungkure betrot-trot aku mesti bakal metung-metung. Ning aku mesti sago munggah ning kayangan. Nah, nek pancen sago, ulun tak kondur dhisik ning kayangan, monggo kowe nusul marang panjenengan ulun. Nggih, Bu Kulun. Kakang Semar kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati betrot-trot aja kaya bocah cilik. Sing kudu mbok lakoni wong ki nek njejaluk tulung mongko kowe bisa nglakoni kowe dadi wong sing pancen pinter ngrampungi lelakon mau luwih-luwih kowe struding dening dewa kuwi aja sok nyuwun sesulih apa-apa nek diparingi ya matur nuwuna teges kowe rezekimu ingkang kalal ning nek ora usah gresula. Ora usah ngresula merga percaya Gusti mesti bakal paring liru lawan kowe nggon wis nglakoni kabecikan. Siap, Pak. Mangka tak sangoni Basuki nir ing Sambikala. Nek wing Basuki tok ora sak anak bojone sangoke pisan, Pak. Aja Basuki iki tegese tak sangoni pangestu. Nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nyuwun pamit bidal dinten menika kewajibanmu dilakoni sik ora sembrono. Kewajibane dilakoni sik. Kewajiban apa, Pak? Kewajiban apa, Pak? Duwe kewajiban nglipur sangganing para sutresna budaya. Ana ing adegan guru-guru. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Ayo ming sak nggone, Truk, ora apa-apa. Santai wae. Pun Bapak Mang semingga. Kula kalih Petruk karo Bagong tak. Kula kalih Gareng karo Petruk kalih Bagong. Alah, kowe kalih Petruk kalih Gareng kalih Bagong. Waduh. Kula kalih Gareng kalih Petruk, kula tak nglakoni nglipur para lenggah. Iya Bagong mongko budhal. Ora sah pamit karo aku madhep mantep atimu. Sendika ngestakaken dawuh, Pak.
jaluk pamit Jatara. Nendi? Lho aku minangkani anu ngendikaning pukulan Bathara Antarada. Kon munggah nang kayangan. Ajare arep ganti kostum. Seragam saka pimpinamu. Wah iya, Deng. Kok ndak ketokne aku ki ora terpimpin ya. Ha iya. Elayana. Mati-mati bro. Metri loso. Manglono mangapitira apa aku taruh kan? Gending kutut manggung Marioneng tapane si Joko Loro Lertate Cio Mandra kini ya nonton si Joko lamar Sri Bambang Mbok Sri Gading. Mbok Sri Gading isor mladi sor kemuning. Mbok Sri Gading mladi sor kemuning. Tunjung bang ding nang ding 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 nang ning ning nang dung dung dan dung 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 dan dung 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 dan dung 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 dan dung dan dung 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 dan dung dan dung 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 dan dung dan tak de tak geng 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 wis senengane wah gedeng apik-apik kok ana ora iso kendangane aku anggere kendang ayak-ayak isane meng ngono kuwi gak jendak ndak jendak ndak jendak ndak jendak aku akeh luntul-luntul penae kok penak ora aku naik kayangan ya Neng ya sing ati-ati kon wah seragame apik ha ya ngene iki ana identitase jenenge we lho emblem neng dada PT SDB atas nama Bagong wah aku budal ya wis kono mangkat to ler sapating sun tumiling angulati ler sapating ya kowe kurang medun ngono ler sapating sun dase rasa medun angel aku gendeng ya sakaremu sing kepenak apa jenenge apa kae Truk sing endi lah wong aku meng sing metu saka siji lho saka siji yo mereno semopa oh menyurah we goblok wis menyurah we ha sing endi ngenangin jo masuk angin hakeroang supaya tetang dilintang tak kekuntang dedet dilintang ke tak kuntang dedet dilintang ke gamelane terus ndang ding tak ding tron tun tron ding tang tang dun dun den tang ding tang ding dang sakaremu arep gendeng apa sakaremu tak tun tak tron tak tron tak tun tak ding dang ding dang ding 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 tang ding ding kun tak ding tak ding tak ding tak ding dang tot kaya terus ya nang tak kekuntan drang tak
sutung dandaku blakunta sutung dandaku blakunta telung gentung wah ra cocok kendang aku nek ora nggawa gawan kendang dhewe ora dan tak tulung jeng dan tak tulung jeng tulung tangge tak pun tandet tan tulung tan tak kuwi meneh wenengke wae sak polah-polahe. Kuncung pantarate ta dulu ta cinta dulu ta cinta ta cinta dulu ta cinta dulu utak jejeli selop cangkemmu lho ora ngerti iringan kok bujal garing mangga kula dherekaken
Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir gincanging aris. Risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik. Gaur kencang warudayang pak pong buk boleng kali cedhi sapa sing gawe. Iki lha kok dadi wah kaget aku. Nganggo sandangan kaya mengkene. Iki Bagong lho. Ngam tiwan perjiwatan boyo mirah boyo ingsun sung ngremuk dadi ndika. Sambang rapet sambang lilin. Tung tak tungdang tak ndelang-ndelang. Golek ana watu kepruke ndase. Malah omongane ndlewer-ndlewer. Inggih Bu Kulun, kula ingkang abdipun Bagong. Wah, lah kok dadi sandangamu bareng dadi sarta sinampiran kewajiban jaga kayangan lah kok dadi wah ora ketang sithik ya mundak bagus. Panjenengan ngece kalian kula Bu Kulun. Kula mboten mindak bagor bagor piye? Bagus babar belas Bu Kulun. Malah menika busananipun ketinggal sedaya sami sesak. Wis ora dadi ngopo sing baku kowe wani lan kowe sago jaga kayangan kasinggihan mengkater Bu Kulun. Ingkang minangka dadi kenaman kayangan jenenge Prabu Dirgayaksa. Ngetapke para wadya balaning kabeh padha wujuding buta. Ulun paring dawuh kalawan jeneng kita gandeng kita mung kewajiban jaga kayangan. Sing wigati bisa piye carane nentremke kelawan sarta ngendhake kamurkaning Prabu Dirgayaksa sak wadya balane. Dimen kayangan tentrem aja nganti ana tumetes sing getih. Aja nganti ana ingkang dadi kurban. Kita kudu ngulir budi ngasah kadiwasan Bagong mekaten Bu Kulun. Kanthi cara-cara sistem ing sampun kula ngertos. Jumbo kalih menapa sampun dipun perintahaken saking pimpinan kula. Kumpul sak mangke kula menika dados keamanan wonten ing kayang. Dinten mangke badhe kula ginaken cara-cara supados sak mangke sampun ngantos wonten dumawahing kurban. Wonten ing pihak kedua belah pihak. Mangkata dina iki ana repat kepanasan menapa dereng dipun yupi-yupi. Repat kepanasan ki jeneng aja kok diyupi-yupi dengkul kita. Mangkata nuning ngestaken dawuh kula nyuwun pamit tambahing donga pangestu paduka wangebi kula batur nurut. Mugi-mugi kula saged angentas memean menang ngentasi karya Bu Kulun. Wah. Smobang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pine panca Dirga bau namen anyang-aliman akeh bengilan dening mawang amang toang wonten timbalan ingat nawon nyuwun apa kabeh para wadya bala isih duwe karekat bantu lawan panjenengan ingsun Prabu Dirgayaksa nggone bakal ngrabasing kayangan kepengin dadi ratu ning dewa nyet anyeh
manggem ing nawuh mangan ing omat kok kencing lengkeng praput kayaknya kang mangkono iki wis ana pirang dina dewa nggone tutup korisela matangkep miturut saking pamit angkon sampun ingkang dinten lengan menika nyamraput anggenipun teng wonten ing karepat kepanasan 3 dina katingian mekaten wah tak tebak korisela matangkep Yata laruta saking kutha sang Kurakula yen namutusa sang Sri bujleng iblis lanang padha cek-cekan Truk iki buta kok ana karburatore ya karburator piye? Sing mburi kae lho, sing ngarep kuwi butane wangun. Bojang gedhe suarane ambar sing mburi iki kendrone. Enten ana ngono nek do nglokor. Iya. Iso iki, Kang. Iki goleki sepuyere wae modar iki, Tru. Sopo iki? Niwang sukmono mangadilin ngono sae. Wis Kang biasa wae kesuwen. Omong biasa ngono ku kesuwen. Takon karo aku jagoning dewa. Sopo? Cindhe Laras. Bagong, kowe sapa? Aku Dirgayaksa. Unden omau. Ana banyak uning tewanek ayangan. Ana nyut kuting ora dadi nacaning tewanek ayangan lung ane paman balik dengan jagon. Golek ana kuncine di off-ke kae ndak ngono. Ayo ndi dewa. Ndi dewane aku bakal nggadhampar ana ing kadewatan. Kowe yen kena tak prenggake sarana becik kowe baliya. Aja ganggu kadewatan. Kadewatan ki wis sah minangka dadi sembaning para titah, minangka dadi piyai sing padha nasthithekake lakuning para titah. Ora ngawu gawan ngawur. Aja nuruti ati, nek kowe nuruti ati tanpa petung. Mergo ati ki ana pambujuking tumindak sing ala, ana pamunjuk tumindak sing becik. Neng kono do krah antaraning ati becik lan ati ala. Lah dilalah ati sing becik kuwi kalah karo mubal babaling nepsumu. Mula kowe terus kepengin dadi dewa. Ora pantes wong kowe iki kudu nyembah karo dewa kok kepengin dadi dewa. Niatmu piye? Aku mung kepengin ngendhake karo kowe supaya kowe iki aja katarungku karo niat sing janjane ngluwihi marang kemampuanmu. Oh, la dalah. Engko sing mburi tak gununge kok. Wah, nggak copot kabulature mesti mati. Aja dipateni truk ditelukke iki dawuhing dewa ora kena ana Rajapati. Oh iya. Kowe ngono mepalangi niate Dirgayaksa, pancen kepara nyata. Kowe wani karo aku. Kosek aku ora ndek niat memungsuhan karo kowe. Ora usah ndadakakean gunem sing tanpa guna. Neng kene marganing patimu. Nuwun sewu nek kowe niatmu kaya ngono aku mung saderma ngladeni karo kowe.
Omong karo pengrawit iki perang gedhe. Perang jagoning dewa karo apa jenenge sing raman kadewatan lewirining sembrono. Iya. Pamer ledo iso imbal. Agak aku terus. Iya biasa. Kuwi sing mimpin Gareng. Gareng ngendang lho. Ha. Pritilis tangane ora. Ngendang kok tangane wak kuwi kaya ngoncaki kewaci. Kaya ngoncaki bak anu apa? Kaya ngoncaki bakule anu apa jenenge? Sing apa? Anu nek perlu ganjur. Wah, ayo ora apa-apa. Ganjur dadi ketok aku nek perang ki wangun. Ya, ganjur, Reng. Hah? Ganjur. Ganjur piye? Waduh, aku iki khusus pengendang sampah Ganjur ki sing piye omongane? Ganjur ki dadak ole ming luro-luro. Ming kuwi tok. Heeh, ora nggo 6. Ora. Dung dah. Wah, kuwi terus kok kendange meng kendang cilik kendang gedhe. Grung rang plak. Dah. Grung rak dah ngono. Kuwi perang gedhe. Ora nggo batangan kili kita. Ora. Kili kita. Oke, dadi. Oh, kancaku rasa latihan dadi kok. Ah bukane. Ayo kendang gedhe. Dah. Rane. Oh ya. Aku kedapuk kon nabuhi Bagong ya rekoso. Piye Gong sida ganjur? Sida. Ganjur apa ganjuran? Pabapang. Nabrak ndasmu kowe. Ora nesu. Senopati kono ganjur terus. Ya. Slomprat. Ora Gong, ora to. Kendang gedhe. Ha iya. Ha. Wah. Komeng trangtung. Wah. What? Oh. Wah, aku mau apa ki mau?
Mbiyen dilatih pencak. Wat. Gareng sesek. Reng. Dan pentasku ora diringi wong. Truk. Gareng ngene. Butane wis ketingkes. Oh iya. Tenang wae. Gareng ngene. Wah, iso dipotong iki bayarku iki. Ganjur mau. Begitu iki buta iki tak cekel sirah iki ndang iki ndang. Tak dandang. Drang ngono, ora dadakan. Rasane ra ono. Oh, aduh, ganjur. Ora rasa reng, rasa. Kapora we? Waduh. Aku aja tok cekel kaya ngene. Kowe nek ora manut karo aku. Tenan. Tak unter gulumu pedhotek modar kowe. Waduh, aja. Tanah urip. Neng kowe ora galak. Kowe kena ditata, kowe kena diatur. Kayangan ben tentrem saka aku. Ya? Paham ta kowe? Iya, paham. Ngayal kok gandul sirahmu kowe ngayal. Ngayal aja. Truk, sing ngedram sapa sing ngedram? Gareng. Dan gareng apa-apa dirangkep. Datu ngono disus. Ora karep sami. Kapok aku tak culke ning manut karo gandul sirahmu e. Hot. Nyuwuk ora sakarepe dhewe. Na ne suwe nek kono ku njur suwuk tok ora. Iki mau sampah Bu. Sampah. Wah, pentas ora sukses iki jan. Iringan rusak. Sesuk golek penata iringan liyane gareng lho. Mangkel aku. Ha iki piye iki? Ben suasanane Bali sampake sik, Reng. Sampake sik. Aduh. Ngati-ati. Susu-susu mah nyampar gendere penerus aku. Piye? Ha iki rada lara engko dekul kendangane, aku sik kendang. Apik kowe sing ngandang. Sesuk bengi gareng tak usah dikabari. Oh iya. Diomongi nek kecelimene batal. Oh iya. Senget aku. Dirgayaksa. Ana dawuhmu apa? Ayo kowe sak wadya balamu bali ora gawe kisruh kayangan. Kowe sadar kudune. Kowe sebagai kawulaning dewa aja kok pisan-pisan kowe iki duwe niat. Ya kuwi gegeden nempiak kurang cagak. Kakan gluduk kurang udan. Iya. Duwe niat nek ora tak seimbangke karo kekuatanmu. Aku iki mung makhluk biasa, kowe mung makhluk padha aku arep dadi dewaning para dewa. Nek dewaning para dewa tok asta, tok gawa, kowe kelakon. Apa kowe iso gawe tentrem ing jagat kaya dewa-dewa kuwi? Iso? Iya. Dipikir ora? Janji Joko Pengalasan isih mapan ana ing kayangan, aku sing tukang jaga kayangan gawe tentrem ing kayangan. Aja pisan-pisan gawe kisruh, ya. Aja ngegonge dhewe kancamu akeh. Kancaku ya akeh nek tak ketapke. Ning aku didhawuhi karo pimpinanku aja nganti tumindak analogi. Truk. Kekerasan anarkis.
Aku ora entuk tumindak nglarani karo kowe karo kanca-kancamu nek kowe arep gawe rusak. Nek iso tak kalahke ning sarana tembung sing apik, sarana tembung sing halus, nganggo esem sing apik, nganggo rasa semanak lan rasa pasduluran. Arep tukang jaga ngene iki ning lebih mengutamakan keramahan daripada kenakalan. Ya, yen ngono aku tak bali Joko Pengalasan Bagong. Oh iya Bagong. Aku tak bali Joko Bagong Pengalasan, Joko Bagong Pengalasan. Jenengku mulak-malik. Iya wis iya aku ngaturake panuwun. Syukur Bagong dene kita wis bisa gawe tentrem kayangan. Kita wis jaga katentremaning kayangan. Nggih Bu Kulur. Lho. Gareng sikile kok diperban kok. Nyampar nderep penerus kula. Ah, wis ora apa-apa aku dadi pitukane Bagong wis bisa gawe tentrem kayangan. Muga-muga sarana Bagong ingkang duwe sifat kaya mengkono kuwi dadi patulan dan tumraping sapa wae ora nggunakake cara sing kasar ning luwih becik nggunakake cara sing halus. Kanthi rasa semanak lan pasduluran kabeh bisa ayem, tentrem, nirbaya, nirwikara.